Nggih, mugi ndang diapake iki? Ndang kenek nggo bal-balan maksudnya. Yo gak ndang didongakne iso digunakan sebagaimana mestinya. Lah iya. Beh, apa kuwi? Ah, sampean iki dongane ngono kuwi mergo ditanggap to? Heeh. Hah? Aku ya ora tanggap wis pokoke ngene. Lah aku dongakne terus wong bapake kancaku. kancaku. Kene aku ki tanpa pamrih kok. Balik gratis ya. Gratis. Wong golek dulur. Heeh. Tegese wong golek dulur ora golek duit kuwi jaminane Bahasa keluarga. kuwi metu mendino. Alah tenan. Tapi balik panggah kurang 100 Ora. nesu. Ora. Nah, Pak Narti ndi? Tenan. Ora bayaran aku nang kene. Oke, wonge. Golek Lo dulur ngono aku nang 100 dino iki ya. Ah wis lunas aku kok. Oh, wis. Ah wis lunas takono. Waduh, gak Lho, sida. tenan. Ya wis kono. Nggih. Heeh. Nggih, sungkem kula ingkang kula hormati dumateng Bapak Kades SP3 ingkang kula hormati sesepuh pini sepuh, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat ingkang kula hormati pimpinan Bapak Joko Sutikno berdiri sejak 1918 Masehi. Ya, wis viral iki. Mendino ganti. Bilosogane iki sempak teles wis pokoke. Iya. Semangat kompak. Gak tak tekoki ono kok mendino ganti tahun. Apa nih? Ning kono ndek iki 1931 Masehi iki mau 81 Masehi. Iku wis undang-undange. Dadi gonta-ganti, setiap panggung ganti. Lah iya. Ya wis. Lah kuwi. Nggih, tak dongake sing rawuh teng mriki gemah ripalo jinawi, murah sandang pangan akeh rejeki, ngetan ngulon ngalor ngidul tansah kesandung rejeki lan keselamatan. Amin ya robbal alamin. Mbok menawi wonten Sokerto enggalo sirna entek ketamplek endang kintir kali kesintir, keglundung kecemplung gedung kali Bengawan, keseserwer ambles ilang musno, kecocok-cocok tunggak kayu Donoloyo, tolak sawan balindalan. Seumpamane sisuk sing rawuh teng mriki ana sing masuk angin, obate gampang wae, diwi paribasan diri para milarem sak lerem-lereme tuncep ke lombok abang ilang demit ora ndulit, setan ora doyan. Kuwi gembili panganane penyanyi, sego goreng panganane gareng, yen batang niku panganane sing sing gendang. Jatahnya gak enak dewe ya. Lah iya. Ya wis manut Mas sing sabar. Sodo kawak sapu gerang gudo mendak sekolah nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang potong dungane wis tuntas mengke nek wis rampung garenge disangoni ingkung. Gampang kok. Apa njaluk diambung? Mau wong bentuke kaya ngono malah anakku sawanen gitu. Lho iki sing anak iki cilik dicekeli Bu, sawanen kabeh. Nggih, niki sampun dongane. Ya aja ndeloki teh gelange ketok apik ngenang ngene wae. Ora, aku ki ora piyayi ora sombong ki aku. Iya. Tenang ae. Wis kono lanjutno. Cahayu ngundang apa ki? Nganten cilik. Oh, boleh, boleh. Nggih. Disukani Putra Nusantara nggih. Heeh. Nadane sing nganu 40. Digendong apa di piye? Sampean sapa sing ngundange, Mas? Aku to, Pak Kades. Pak Kades. Heeh. Nah, aku ki sapa sing ngundang ya? Empuh. Lah iki keterangane balik iki piye kok iki? Wis. Sapa sing bayar? Lah kan wis ditransfer to ya ta. Heeh. Lah iku Pak Nardi kok. Aku Pak. Wes gak sida dek semotong 100. Cahayu. Aja ngisin-ngisini rombongan ya. Penyanyi sing apik, ayu-ayu aja ula-ulu. Yo. Anakku sing sone apik ya. Bagus dhewe besok pinter sekolahe yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine. Dis, wah luar biasa ini. Ganteng-ganteng ya. Ganteng Mas. Irunge mancung-mancung kaya prosotan waterboom. Muga dados putra ingkang saleh ya Le. Ya Le ya. Nurut karo wong tuane, bekti marang wong tuane,
sing paling bagus rajin ibadahi. Nggih. Amin ya robbal alamin. Kowe iki ngomong bayaran larang ngomongmu kok titik men. Ya iki jatahe sampean kok. Bayaranmu piro nang kene? 1000. 1000 sak dilati diesel. Ngomongnya setitik aku 500 karo ngemut knalpot sak disele akeh ngomongnya kok. Ya wis, yo monggo dadoske putra Nusantara kagem panjenengan sedaya. Nggih ingkang kula hormati sugeng kanthi sekeca Bapak Ibu. Dek Rara, kene sayang. Kene. Sing sayop sing rukun jeb meneng ngger anakku ojo pider nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah jep meneng ngger anakku sing tansah tak tomo-tomo dadi satriya kama labuh marang manusa norak sir ngono ki. Nah, ngono kuwi ayu-ayu kok ola-olo ya. Aduh, wis. Padha karo apa kuwi Cahayu? Sinten? Ciwol. Napa niku ciwol? Wis engko nek PR ngono kuwi. Nggih matur sembah nuwun kagem kagungan hajat, punyukani rejeki, mugi dados amal jariyane panjenengan ya Ndis. Ya Cahayu, iki salah satu tiket swarga. Bahwasanya tiket swarga itu bukan hanya sholat 5 waktu, nyawer ya sedekah tujuane nang swarga. Monggo Bapak Ibu sing ngersake tiket swarga ngeten iki nggih. Pak ngendikane Pak Ustadz, apabila kamu dapat rezeki 20% kamu berikan kepada anak yang membutuhkan. Anakmu karo anakku. Ya. Apa iki? Aku ki nggomun yoga-yoga penghuni neraka ki nek karo duit ngerti ae perasaanku kok. Ayo. Ilmune wis kewaca. Kuwi basanane entit-entitan. Ya ora masalah wong aku ki padha karo nganu kok. Dedonga iki. Ngono to. Dedonga iki lho ya. Iki apa meneh sing nyekel gitar iki. Ayo. Rameng atiku hae Pagah oleh wae lho Pak Bu. Mas lek kendang aja temen-temen detok sing oleh kok aku melok-melok gak wani. Aku ora gelem jengling endis. Lah apa? Aku ora wong wedok ki ora lebih 3 detik. Jina mata. Apa meneh kon jengleng.
Ning apik iki jenglengane mantep iki. Aduh tungune bapakmu ngayahi kewajiban yen wis rampung mesti kondo SP3 sopo makmu Larasipun sareng-sareng Pandawa tak gentuk gentak tak gentuk gentak tak gentuk gentak kowe iki ngomong apa to ngomong apa ngono kuwi ben rame oh kowe iki padha wong loro iki padha aku iki padha karo dodolan ya kowe ora pinter-pinter golek duit ora pinter-pinter nyanyi tak pangan dhewe duduk ke sumo ora krasa apa pancen teko